sapodo ngersu loro kita noko. Alasane nomor loro kuwi harga diri. Kakean kita itu nuruti gengsi. Pengen ra kerja urip kaya raja. Lah kowe malah ngempong tambah ra cetha. Ojo sepaneng di samping ngopi, golek inspirasi, rasa kakean atraksi. Style kendo, ojo style kenceng, lemes ke wae. Ojo sepaneng di samping ngopi, golek inspirasi, rasa kakean atraksi. Sepaneng di samping ngopi, golek inspirasi, rasa kakean atraktif.